Waranggana wonten 3 cacahipun nyuwun pangampunten menika nembe sepisan menika Pak nggih kula dereng tepang pramila kula badhe nepangaken setunggal baka setunggal. Ingkang mapan sisih kidul piyambak nyuwun pangampunten sinten Nimas Ayu. Nimas Ayu Intan saking Grobogan ngoten manuk nggih. Saking mriki Bluro mrika Grobogan ngoten manuk saking Grobogan. Ingkang mapan sisih tengah Nimas Ayu Giantini saking Grobogan menika sak rombongan saja ya Pak nggih. Ingkang mapan sisih ler piyambak Titik Nimas Ayu Titik ugi saking Grobogan. Seni karawitan kang regengaken pagelaran langen beksan tayub ing siang punika nggih seni karawitan Sukolaras ingkang mijil saking Dukuh Mbetet Desa Purworejo Kecamatan Kota Blora Kabupaten Blora. Ingkang minangka juru ladosing beksan tayub ing siang punika kula pun Suparman saking Ndulang Bangsri Naya Gimbal mriku Pak nggih. Kecamatan Jepon Kabupaten Blora. Mboten gatalumpen ing rikalian punika langen beksan tayub sinengkuyung dene NN Audio dalah Media Tama Production saking Gokerto Tunjungan. Sagung perlenggah ingkang minulya mekaten patepangan sampun kawula aturaken wonten ngarsa panjenengan sami menggah adicara salajenipun nggih. Langen beksan tayub paradine ingkang keparengan nampi sampur pakurmatan ingkang angka sepisan nggih katur dumateng pamengkugati pramila kasuwun dumateng bapa dasar kersa jengkar saking sasana palenggan tumeli minggah sasana langen beksan hanapi sampur pakurmatan ingkang angka sepisan semoga
dasar menika sampun dipun rengeng-rengeng nggih. Nggih semoga panjenengan aturi sinten kemawon ingkang panjenengan kersakaken hanyaring beksanipun panjenengan semoga ingkang angka sipisan katur dumateng Bapak Sutalbi. Oh nggih, Bapak Sutalbi ingkang angka kalih Kang Mas Noduk saking Purwodadi ingkang angka 3 Lek Ras saking Dukuhan. Salajengipun angka sekawan Lek Sidan saking Dukuhan. Setunggal malih Pak Slamet. Semoga dumateng para bapak ingkang sampun piniji dening Bapa Dasar kasuwun jengkar saking sasana palenggan tumli minggah sasana langen beksan hanyaring beksanipun Bapa Dasar. Kini ingkang dipun kersakaken menapa Bapak? Lestari mandhapipun momong. Menika kaleres momong putra mantu ngoten Pak nggih. Semoga dumateng para bapak ingkang sampun piniji dening Bapa Dasar ingkang jengkar saking sasana langen beksan nabi sampur hanyarangi beksanipun Bapa Dasar semoga lestari momong.
Nggih, semoga Bapak dasar pun malik menapa? Pripun Ibu bangun jiwa ijo-ijo. Nggih, kene kang dipun kersaken nggih. Bangun jiwa mandhapipun ijo-ijo. Semoga